Wah, piye ini iki? Musim peceklek, sawah ora duwe. Cocok. Kek ngene iki gara-gara virus, dalan di lockdown mati. Kek apa-apa murah, arep ngedol sapi apa meneh. Blas renek regane. Matuke ngene iki golek utangan. Tapi ini sapa ya? Beh, naik ngopo gitu gitu. Dina ngene iki dan gawean gara-gara virus corona itu. Gawean nongkrong ya. Ya ora. Beh, apa rusak. Apel biasa wae iki, bobok enek duit. Kena tuku-tuku rokok karo kecap. Ngising apa piye lho iki? Badering tapi ora diangkat-angkat. Dasar iki. Kocok. Ngising tenan ya sak iki lagi. Halo kawan. Lo. Sing sopan to. Ya wes tak pateni ulangi neh ya. Lah. Iya bisa. Halo kawan, warahmatullahi wabarakatuh. Lo. Karmu ki piye? Nyapa. Oh, sama barokatuh. Arep ngomong ki ra penak. Yo wis ngomong kayak sapa lho wis kancanan pirang tahun jane. Alon-alon wae ya lak ngomong ya ben ora krungu ya. Wis iya tenang iki tak cilik iki speaker iki. Aku ki arep ngomong, aku ki asline ki ngene. Arep utang nggonamu, arep njilik duit nggonamu. Enek ora? Lek gor ge tuku-tuku apa enak iki? Lah piye? Yo sire iki arep utang iki. Lah piye? Nang endi posisi, kawan? Aku masih di sini. Iki lho. Iya, di mana kawan? Biasalah halo di markas Jepang. Yo, sotewe ya. Oke. Tak tunggu. Oke. Love you. Weh, untung no koncoku sitok iki enek duit. Membantu tenan koncoku sitok iki. Koncot ngobrol utang. Yo ngono kuwi nek kanca selesai nek kanca rupet. Wis lah kene lah. Wong nek kanca malah bingung. Ono iki. Arep opo kae? Wis iki. Weh. Nanti Apa ini iki turu-turu iki?
Munggah oleh ora iki. Oke. Kan kok ono. Yo ngongkon. Iki sing mau sapa kene? Yo. Kowe ono lah. Jaga jarak aman, kawan. Alah. Yo piye? Ya sing mriku mawon. Karo kanca ngono. Ya jarene jaga jarak aman. Ya wis ngono lah aku oleh ora. Wes teh. Apa-apa. Oh, lah kok beruk ngono kuwi lho. Ngene iki ora duit iki. Ya temu rene iki yo. Apa? Utang. Wala. Piro jane piro? Yo saeneke lah. 2 juta ora apa-apa. Sing akeh. Wah, Ning omah pirang bulan. Lah Entek lah iya. tuku-tuku panganan. panganan ae ben. Teleh opo? Teleh apa karet iki? Tolik. Karet kae sing karet dideres ngono kae lah. Lah ngentek duit tenan kae. Kene duit tenan kae. Ora karet tok. Nah, entuk. Ben ae ngopo? Kerja ngopo? Dijereke mau enek duit. Yo enek iki. Mengko tak jeli. Ya terus. Lho aku balekne mbok ngedol apa iki. Weh. Kok remeh pakmu doang. Kowe gak iso ide kok lemah-lemah. Masuk kuwi. Aku yo. Lan kene iki bener-bener inspirasi apa nang kowe nak. Aku ternyata ini ya kowe. Mati iki mesti lemah ae yo. Iya. Lemah. Ada nomor mati. Iya. Masuk ini jadi lemah. Ngomong iki. Pas kena gue nyari utang gue esok yo. Asli. Macet. Kalau anak kan nek kene golek inspirasi. Nanti keturun karo dhewe. Mimpi aku wis iki. Bonan. Alah. Wis Kene ini ora papat. kepikiran bangun, gue mangane angel. Yo ngimpi kok buka mau ambruk omahe. Lah mawi rene iki arep diutangan. Utang piro arepane iki? Bisa enek lah. Aku kan selawewu. Bisa rapopo kan enek yang wudut. Alah. Wudut tuh kartel limu. Kartel nyolong nih Pak E. Weh, entet. Mentet iki mung iki. Yo Allah, wis nanya pakmu ki lho yo. Piye aku meneng-meneng kok. Yang penting ora ati. Meneng-meneng yo meneng kowe. Iya, meneng-meneng ngamuk oh piye. Kan di duite. Duit to? Sik, yo. Oke, go nek selawe likur piro? Selawe diikur. Awewu ayu te. Ngomong. Apa tau Ah. iki? Mriki. Kene aku mau ngutangi piro? Selawe 2.000. Mau go selawe. Udah golek yuk. Sik. Weh, lak nyimpen iki toko kono. Nah, lha iki. Dian iki. Yo. Kere iki malah aman. Kuwi lan ngene iki. Enggak kan iki. Arep ora. Mampu. Boleh nek. Ya wis goreng. Tak balik dhisik ya. Yo, Boleh tak balik nih. Yo. Yo. Mana kok guys? Bulan anu. Yo. Di Jukuju A L Didol Teata M Ama Hah Lemah Lemah Be Aruru Asusu BIB Bersusuk Didi Wah edan iki wah masuk iki buka iki wah koncoku mau golek lemah mau wah mantap iki telepon sik om pun iki kene telepon sik koncoku golek lemah deh mau koyo wong penting tenan areke telepon nang ram alah gimana teman saya ini alah ndek kanca golek derek golek lemah arep gawe omah ditelepon nang lirat alah ada lokak gede alah
dolanan. Kaya tresno aku ning dhewe dolanan. Pak, tenang ngopo iki. Kalian Corona arep kerja apa? Sekolah lulusan SD ijazah hilang. Apa lagi? Karena loka lek panjang lah. Apa? Halo kawan, aku di kapal pesiar. Oh, enek loka ya apa? Subsidi. Iso nyetel nganu kaset berarti ya. Wah, iya neno, aku tak. Lah awakmu ning endi saiki di mana? Adewe ketemu wae, adewe ketemu kok terus rono ngono. Oke, kawan. Oke. Siap. Lepak lemai bangun omah ya. Lho, iki lokasi ini ngendi? Lokasinya kok. Kak, Barang kuwe niku lho kesini. Loh. Piye endi lemah? Kuwi ta? lho mau iki langsung jadi. Berapa hektar iki? Oh, luas kok. Ono kan lho, misalnya. Nek tak gawe omah dadi pirang gedung. Walah. Iki lek kowe ndek bojo papat, ono kae kene iki kono kuwi kono kuwi. Lah aku tak balik wae lah. Balik. Iya. Teleponan yo, engko lek entuk loka-loka saiki padha lali lho ambek aku. Termon ya? Iya ya, wis mulai wae lah aku. Tak pengongnya. Bisnismu lho tuh aku melok-melok ae lah wis lah. Yo hati-hati yo. Iya, iya. Lain apa-apa kabari ae. Gampang nggih. Telepon ae lah iki ben ra kesuwen. Tapi ndi nomor iku? Wah, buri. Wah. Bola. Iki lemahe sapa? Iki lemahe sapa? Oh, lemahmu. Oh, aku nganu le, golek lemah iki. Arepe sangi bangun lah pokoknya. Lah posisine ning endi? Yo ketemu ning endi penake? Oh, iya. Di-share lokasine yo. Ya, oke, tak tunggu. Oke. Ya. Kalau akhir ini. Kowe itu sinar golek. Iya, iki lemah. Oh, ya yo rono wae. Endi? Ono samping omah. Ngopi ya. Ayo. Linggo-linggo kan ayam. Linggo-linggo kene. Kene. Wah. Ngono kuwi lho ya. Piye? Kadung kan duwe tok. Lah terus endi lemahmu kae to? Lah iki sebelah nang omah lho. Parah iki. Lah umi iki niki tak ning kene. Wah, sapa bocah nempel-nempel ning kono. Wis arep ora kondisi udut-udut.
Kayaknya enak. Jelas sih enak. Apa itu? Ora. Nyapa ngono? Seri. Kamu jadi arep golek lemah ho. Arep golek lemah piro? Arep bangun opo to asine iki? 200 kali 200 meter. Insyaallah tak golek nih. Anan iki eneke garek rong plastik iki. Loh, iki lemah. Piye iki? Lho kan, Mbah. Lah wah boleh lemah. Lemah cacing didol ya iki lemah kae. Lho, ya aku ora ngerti kita gak ning kene ning iki. Nah, ngene. Parah iki. Wah, baik lho. Tak gak ning ngene yo. Lah aku ora ngerti tak ninggal rong dino. Lah kok ning kuwa tak kira yo kae ning kebangun apa wis cukup. Wis iki tak golek ning pinggir kali. Wah, parah iki. Balik. Ora ido untuk lemah cacingen didol. Balik. Wasu. Wacingan. Mati.